Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petro, gawe kuwatir rasane Petro. Lelakon apa ki Lurah? Dek malam Selasa kliwon ki aku rak turu ngomah to. Inggih mboten. Lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parangkusuma. Aku turu nang Gir Segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin Tapa Brata. Lah kok makler. Ora nganti dela nggonku kelekaran ning pinggir segara angine sembribit kok makler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semono kuwi aku ngimpi. Jroning impen kuwi aku weruh apa jenenge omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ndi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning impen ki kok sik keli iki meng aku. Kowe karo lengkung ki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Inggih. Apa widang? Inggih. Nggon nentremke atiku. Wit saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake impen iki nek impen banjir iki elek. Luwe-luwe nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalodhangan iki aku njaluk pamit ya Prantawati karo kowe lengkung. Wong ki arep parane nendine to? Tur Petro ki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam padang. Aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petro. Ya to Lengkung? Inggih, Bapak. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku, sing nganti gondol nyawane Petro, aku tak pamitan karo kowe. Lha mbok sampun ngendika mekaten. Menjenengan taksih meger-meger kados mekaten. Nggih, sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dumadakan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut kersane Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek wancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing ning alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung wonten maring dawuh Rama. Sawah Tegal kae dopeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak ki arep men Yamaha 75. Ning open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapak. Nek ditinggal wong tuwa ki sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha racah-racah saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa, mongko nalika uripe kepama wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus sawah Tegale bapakne do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah Bapa. Wis to, rasa tok tangisi. Prantawati.
wonten paring dawuh usapen waspamu usapen tumetesing lohmu sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lupute jaluk ngapura ya. Ora antawati. Ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat, legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa ning dumadi karo uripku, jumbo karo Sasmita Impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene ngono kowe ya Prantawati nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Kula mboten badhe rabi malih. Kangge ngetingalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petruk. Aku dadi moh mati. Nek kowe omong kaya ngono kuwi gedhe tresnamu karo aku. Nggih Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng Impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya mati. Tenan lho. Gareng. Datang po karya sangkang renemekan Gusti kelong reno sak sekarnya sampun nilar dhateng kula. Ha iki lek kene iki sing warai keserat-seratan. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk Sasmita kaya ngono ya, Prantawati. Kowe mau kramas ora to? Inggih Ki Lurah. Ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa Ki Lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula? Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek ngomong kaya ngono terus gorek rongeh karo atine Petruk. Tak anggap aku ki mung urip ki butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lowo piye? Ngaturaken panjenengan menika kados mekaten. Rama, kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama. Menika namung Impen kemawon Kanjeng Rama. Sampun ngantos seda. Ya saiki ngene wae. Upama aku dipesthekke mati lantaran Sasmita Impen mau tak lakonane. Ning ngene, nek patine Petruk iki pati sing apik, aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijongkol dening wong liya. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae.
Sing jeneng cacing ae kepidak menungsa ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungsa? Menungsa kuwi duwe perasaan. Nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga, saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paring Balwacana praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni akarya kagiat kula Petruk kanthong bolong wau. Durna panalingan lumajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda mboten mangling penemban Durna ingkang rawuh. Ya Petruk aku sing prapta ning papan kene. Iki omahmu Petruk? Nggih. Ah ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat kowe ana kawan iki ming batur, kowe iki ming wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene, Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparenge pripun? Oh, ngene ya Petruk. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk Petruk. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat-syaratane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya Petruk. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten menemban? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Pramtaku nang papan kene iki wigati bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbuh karo dawing-dawing yang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan negara Ngastina para kan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nrajang Kurawa. Rasa engko bagus milang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho aku ki ngerti kondange piye.
lakon apa-apa ki Petro ki nek metu sore Glutra Kurawa, tur durung tau menang karo Petro. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe isih enom bisa mbok jangkamu neruske perjuangane Bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel ning jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wah, cair nyeni blas. Didi Kempit, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut. Rasa, pokoke kowe kari nyanyi Bapak. Oh. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nuwun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun prisa karo sampeyan, nek pancen Petruk kudu dadi Sarakrana tumbale negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki ngerti-ngerti swara ana Durna, oh ngilahing. Awigena natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa wali lan Majati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis ngono ya. Ulun kondur makayangan. Leper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng, nabrak seng dewane. Oh nggih to. Heeh. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngendi. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagarin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun nek ora bakal wedi. Nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dereng pangaring Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani Jaya Kawijayan. Kelakon dadi bantane negara untuk gajul rai. Wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu Adipati harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarmo. Kartomarmo. Nuwun paring jauh. Petruk dicekel, bondo tangane krincong sikile bagi pakunjaran. Ora iso nyekel Petruk, gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sedika ngestaken dawuh, mangkat li, nur iki Paman Sengkuni. Petruk ora manut.
Mbak juga ketemu Petro. Berguguk utawa waton ra gelem dibaya nek negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petro Kantong Bala. Kowe ora iso nyekel Petro. Ora jumbuh ngono sago karo Begawan Durna. Ah, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susuhe nyangen tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Daratan lho anyepe kaya wah yo wis semingkira wah Petro aku sing teka Petro rasa dadak dikabari kowe teka jlek langsung kok seret Petro lha bondo ana bare dadak wong kok arep nyekel kok dikabari antene mlayu malinge kowe arep tak cekel engko rebo sore arep tak cekel asal iso wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula ning bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggep aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak istokake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura.
kayar kaya Ndara Sencaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malang kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep ngundat-ngundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walasane Werkudara karo Petro? Ha. Wah, ora basa. Ora basa. Basa kok apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok jane iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tak sendikani. Werkudara kae pateni, terus tak sendikani. Apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki ngoyo ngono, Petro ki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Apa sampean niku rumangsa sampean sing ngekaki ilmu kabeh Durna? Heeh. Sing ngekaki kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar soko. Iki iso urip ning di papan mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora ndleming iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso ae, Den. Arep sampean pun tegel kali kula termo nek mang bondo. Kula mo nek dibondo. Ora gelem Pak Bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun saniki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajal yo. Wah, edan ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe kae nek men glombior apa? Apa arep didratke ngono ya ra. Cilik iki nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki ya. Wah, Aduh edan. Andra Werkudara ling ngoyah. Tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali.
Ngumpat kono. Wah, ora. Aduh. Sabar. Sare. Iki rak Petruk to? Pandang tekan kono yo. Petruk. Ponokawan. Nggih. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu kula niku Petruk iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kuwi. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Ah, malah kepasang Yogya katuju ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis ki ngopo? Lha nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Ora sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kowe to? Nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi? Parangkusuma. Lah kowe le sesire kok nang kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kualik. Kaya aja edan kaya ngene iki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Bareng niku. Kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo ngestina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah, Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartomarma kalah. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa ditraksi mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean le dolan kurang adoh sampeyan. Terus. Jlek. Apa kuwi? Mangkir yen to. Aku senengane nek ngono kau wegah lho, senengane aku negati ngono emoh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti to? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Barata kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampean ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ya ora nesu, ngono senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Bengawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Ngoten niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Ha nggih Werkudara niku Petruk. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Tak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho.
Aku dadi karep kono saka Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, kira-kira tetep kudu tak rangket. Lho nek panjenengan ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Yes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Bubar. Moh aku omong karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude ngono lho. Mlumpat. Lah nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Ndara nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tutke mlayu. Mau ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor, nggih. Ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak Ndara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngaten iki. Lau ngaten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Lha ditulungi nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Ayo katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki lho katentreman iki. Kok aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cangik. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten apa-apa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Aku ngono wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ka ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto arep semedi. Oh ora ngaten ayo.
Kowe minggat sik kono. Ayo meteng niku ora iso dijongo nyuti matus wonten kok ya. Edian. Kowe iki mangan apa ya, Petro? Wah, ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ical wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kantong bolong. Petro kok sik to? Kok kemo lancang. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gal. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono Cilaka. Petro edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka pedhel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Awak antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mriki tok mriki nang omah kok gake pedhel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos ki Lurah. Wah, mriki mampir ditono. Jiar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manuta. Oh iya, ngestakaken dawuh sinuwun. Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Yen ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Lho, Nun. Gawa ning Astina aja kumbi aja selap. Pun derek mati urip derek sampeyan kula pokoke.
munjuk atur panuwun tanpa pepindhan dhateng menipun Bapak Lurah. Wah, tak wis padake saka kene Pak Joko pepundhenku sing saka Piyungan. Pengusaha Pak Joko ya isih kepareng lenggah. Matur sembah nuwun Pak Joko. Wah. Taun iki kok sampeyan mboten wayangan Pak Joko. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah, isih kepareng lenggah. Para punden-punden ya isih akeh. Kanthi atur mugi-mugi merti desa utawi rasulan utawa sedekah bumi ing dipun wontenaken wonten ing desa Ngalang mriki. Inggih krana pun Bapak Ketua Panitia Bapak Sunata ingkang saestu tanggap tangguh lan tanggon anggenipun ngawontenaken bersih desa menika saengga mugi mangke pinaring ana barokah saking Gusti karya jagat menawi dipun kersakaken para bapak-bapak, para ibu-ibu, para wiranem ingkang sami lenggah wonten ing Ngalang mriki sageta wuwuh matikel-tikel tinimbang warsa ingkang sampun kepengker. Menika ing saged kula aturaken rukun tentrem paring ana barokah saka ngersaning Gusti Maha Nasa sing tandur sing padha dadi petani ya iso panen ingkang tumpuk matikel-tikel sing pegawe ya mundhaka bayare sing minangka dadi pangembating praja pemerintah desa kecamatan lan sapiturute bisa pinaring ana sabar ikhlas tawakal nggone ngladeni para masyarakat jer panjenengan kedah ngakoni lan panjenengan kedah rumangsa minangka dados abdi masyarakat. Menika saged laturaken napa-napa pokoke sing dodolan ning pasar ya kulak murah ado larang. Ning aja golek bathi sing akeh-akeh merga kuwi ora diparengake dening agama. Bathi sak murwatke mawon. Mangke bakal saged menapa? Dados sarana panggesangan ingkang cekap. Upama bathi akeh-akeh iki nek ditukoke beras ya malah mlethis. Tukoke panganan ya ora marek iki. Pokoke kudu sing sak madya kemawon. Nampi rejeki menika kanthi ikhlas, jer Gusti menika mboten badhe sare. Saben titahipun menika sampun pinanta setunggal-setunggal. Kowe rezekimu semene, sedina rezekimu semene. Menika sampun dipun asta dening panguwasaning Gusti. Dados kula lan panjenengan ora kena kok nutuh karo Gusti. Oh alah Gusti, Gusti iki piye to ya kok ora menehi aku rejeki dina iki ampun kados mekaten. Bunga susah bejo cilaka sugih miskin. Kepenak ra kepenak menika ditampa kanthi ikhlas. Menika anugrah tumapipun ingkang damel jagat. Menika ingkang saged laturaken. Namung wah ya isih pirang-pirang para kadang-kadangku ngalang kene sing padha lenggah. Matur suwun. Kanthi cuaca iklim yang sedemikian ekstrim wonten ing HP kula menika menunjukkan 18 derajat Celcius. Ora, bener ora? Nes. 18, 20. Wah, berarti ya HP-mu mereknya apa? Hah? Samsung. 20. Wah, iya ya. Wah, aku meng cross. Mito. Iki lho, kenong krowak. Ora apel krowak, ning nek seni kenong krowak. Menika. Langkung-langkung kula badhe munjuk atur dhateng utamanipun para sepuh. Pendak-pendak kula sowan wonten ing rasulan merti dusun sedekah bumi menika kula namung badhe ngemutaken. Wonten kapercayan wonten langkung-langkung wonten Gunung Kidul menika. Wonten lho kapercayan nek wis nanggap wayang sesuk tandurane bakale apik. Ampun. Ampun kaya ngoten. Mengko terus sing didadekake kambing hitam dalange. Engko nek bar wayangan tandurane ora apik terus do nek rapat selanjutnya terus aja kae marai bosok blomboke. Ampun ngoten. Kula suwun sedaya menika namung pahargyan, menika namung tontonan, mboten saged murakapi tumrap tanduran panjenengan. Nek wis wayangan ya tandurane digula wenthah, dinehi rabuk, dinehi banyu, men supaya apik tukule, ora dumeh wis wayangan terus telone tancepke terus tinggal minggat. Sesuk mesti sampe wis wayangan. Dereng tentu. Kepercayaan kados mekaten menika badhe kula rubuhaken. Estu badhe kula pahargan wayang menika mesti wonten. Ning aja terus gumantung karo dalange. Kula suwun kanthi sangat kados mekaten. Dilalah aku bar mayang nang kene terus sesuk nuwun sewu, mboten nyuwun. Dilalah tok tandurane ora apik terus wah engko rapat terus kula sing dadi parang cucuan. Ki dalange calone sena. Rasah. Ngapa nanggap kae? Kacange do bosok. Nah. Apa kula dalang kok ngurusi kacang? Mula kudu dibudidaya, donga dan budidaya.
budidaya kesinartan donga. Donga dalu menika donga sareng-sareng munjuk ngersanipun Gusti mugi-mugi napa sing dikarepake sak warsa sak pengajeng benjang menika saged sae lajeng dipun lambari budidaya. Nandur ya dibudidaya sing apik, dol tinuku ya dibudidaya sing apik menika mangke badhe sae kedadosanipun. Nek namung salah siji tok mboten badhe kelakon, mboten lajeng kelampan. Isih ya iki ya. Ene wis rampung apa isih? Wis rampung. Oh ya wis. Oh. Ya tak anu. Nano ngundang Bagong apa Petruk mbuh sing teka sapa? Nyuwun suwantrene Ibu Ki Sumaryono. Saking Sambi Pitu. Ayo garwa dalang ya ora gelem disebut. Men bojomu ki terkenal ya. Yo. Waduh, wah, jame anyar. Wah, saka plastik. Leleng tenan ya. Waduh, ayo jam garwa dalang ki paling ora jame ki kuning kae. Ketok kaya emas. Kuate plastik, Pak. Kok kaya ming kaya suwekan ban. Dereng pati laris, dadine plastik. Ya sesuk tak dongake laris banget. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Ana, ya. Iya. Kok kowe, Wer? Aduh Petruk ora teko wae. Petruk absen. Kanthi saya ini ora ketok berarti bocahe pancen niate ora teko gara-gara. Wis ora apa-apa ora usah digagas. Gara-gara wong loro ya jalan, kowe karo aku ya mlaku. Ha iya. Apa kowe entuk kabar saka Petruk? Petruk ngopo? Apa masuk angin? Apa lara? Nek lara ayo do ditiliki, tiliki. Hah? Ditiliki kok ditiliki. Dijenguk, ayo. Dibesuk. Besuk apa sekarang? Ayo besuk. Tegese ditileki. Ayo, Mbak. Ora Petruk ora ana kabar apa-apa kok. Ya mbok menawa engko mak jedul, alhamdulillah dene ora. Ya wis dirampungi wong loro. Sowan menyang endi ra iki? Ngalang. Oh, tanggane desa Mujur. Wus. Ngalang iki desa. Iki desa Ngalang, Kecamatan Gedangsari. Oh, Gedangsari. Tanggal 21 Juli, Tru. Ya, reng. Heeh. Nang ngendi Gedangsari? Oh iya. Iki mau Pak Lurah wis kirim SMS karo aku kon biyawarakake. Wah iya. Dinane apa? Ora usah takon dina tanggale wae dileki. Ya. Sesuk bengi nang Bandung. Weh. Kumaha damang? Wah, Bandung Jawa Barat, Bandung Pelayan. Oh. Bandung Jawa Barat nggo ngopo? Kadoan. Iya. Yo ngaturke tembangan sing kepenak. Guyon-guyon maton sembrono parikna sembur-sembur atas ora dadi wasil ora dadi tuntas, Gong. Heeh. Ngaturke sapa sing iki panjenengane Pak Bagong nyuwun lagu Gubuk Asmara. Selamat Ambal Warsa 1 Juli kagem Bapak Sunata. Saking Fuad Sound System. Wah, iki ketua panitiane ulang tahun. Nah, iya, ya selamat ulang tahun Pak Sunata. Sugeng ambal warsa muga-muga pinaringan yuswa panjang, pinaringana rejeki ingkang matikel-tikel, ayem tentrem kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Iya. Pinaringana lancar rezekinipun lumantar pedamelanipun ugi pinaringana padhang lan lancar. Amin. Sing dikarepake. Heeh. Pak Sunata bareng karo Hari Bayangkara. Iya. 1 Juli. Heeh. Juni wis rampung nek? Wis rampung. Waduh. Juli yo dirampungke. Heeh. Juli engko rampung, Agustus dirampungke. Heeh. Kanca-kanca ya isih semangat Gogong nyatane tak delok ngemburi ya ora ana sing merem. Ora ana sing ngantuk babar blas kabeh ya do melek kabeh ora ketang omongane wis ora cetha. Ning kabeh do melek kabeh. Sing dingklok kuwi dolanan HP. Oh. Paling ora ya video call. Ayo mbangane turu ra apik ngono kuwi.
Ayu pira gudhege? Ngono kuwi. Mbok wis to, Gong, wis. Wis tobat tenan wonge wis tobat. Mbok genti liyane to, Pak. Aku tak nyuwun suarane Orisa rek. Oh ya. Ket mau tak mimi. Tak emane-man aja nyuwara engko tak nggo gara-gara. Ah iya. Ana kabeh do digunakake lembukan terus gara-gara nggunakake sapa? Carane wawan ki do wayu-wayu. Ah iya. Kudu nurake sing seger. Ya iku Orisa. Iya. Iki Agnes wis, Ika wis, Tatin wis, Neti wis. Wahyu wis mau. Prastiwi ya wis. Wis Wahyu. Ngelembrek. Heeh wis. Golek sing isih seger. Ah iya. Arep nembang apa kowe? Anu sa, sing klasik. Apa? Ngaturke sing klasik. Birunya cinta. Hus. Birunya mripatmu kuwi kok aja biru. Aneh-aneh lah. Klasik ya Kutut Manggung, Ular Kambang, Gathik Glinding, Sinong Parijata, lan sak piturute. Ngaturke apa? Sineman apa? Sakaremu. Sineman apa? Tak tantang kowe saiki. Tak goleke pengendang. Mas, kendang Mas. Nah, Mas Kadi Rawoe iki dalang Sukoharjo men ngendang. Kendangane apik iki arep nantang Jineman apa? Ora pengendangmu wae. Wah, pengendangku saiki ngel kandang. Anggo saploke nesu-nesu kuwi lho. Wis jan. Buka srepek kowe kleru kok saiki. Tok cek bluk ngono klep. Kerep iki. Prihatin aku saiki. Samploke gampang nesu wis ora gelem sinau bab-bab. Ha wis tak omongi to sesuk ki ning Blitar, ning Tuban, ning Trenggalek. Sinau gagrag cara Jawa Timur. Tembang-tembang ki paling ora kudu orek-orek. Oh, kuwi ya mesti dijaluki. Heeh. Tayuban ki mesti dijaluki. Mangane engko nang kono mati kutu. Nyuwun 8-9 modar kowe. Ana to gending. Ana nang daerah Blora ana 8-9 apa 8-6? Hah? 10-8. 10-8 ya. Kuwi tembang apa? Kuwi tembang angel kuwi. Oh, kudu belajar tembang angel pokoke. Kudu belajar. Ha nek plei malah ora dienggo belajar malah tok nggo wayangan dhewe iki. Aku ya getun dibatalke piye? Aja mesake kowe kono wis latihan barang wis. Wis utang apa-apa. Heeh. Mangga, ya. Napa Pak Sineman? Lho kok iki kepiye to? Bocah kok seneng gemes lah aku suwe-suwe kok. Kelambi lurik napa mari kangen? Wis terserah kowe iki ngau kelambi apa-apa manggon. Nggih. Yo. Kaosan sing manggon. Nggih lurik mawon nggih. Heeh, lurik. Bocah kok kaya ana wiyaga sing muni kok nganggo tank top wae. Gundule atos. Sapa iki? Ya ini kok Nur. Ngapae Nur? Njaluk ngapura. Oh iya. Ora apa-apa, tak apura. Heeh. Di pikol siapa? Wiyagaku. Aja kon garapi. Oh iya. Ayo. Klambi lurik, Mas. Sisa gareng kowe meso nek ndelok YouTube tak matke kok sabetan-sabetan kaya sing apik tangane kepiye to tak gedhekke nganti. Nah, kowe belajar itu jangan sampai berhenti dari umur berapapun. Jika otak masih bisa menerima ilmu, kenapa tidur? Kenapa tidak belajar? Ayo kuwi. Ayo wis. Saiki nek ming jinggo ngene-ngene iki tangane. Mula keplakane ra tek apik. Anggere muni jarak jauh terus ming ngene iki. Musuh,
Anggrene sing munggah terus kene. Ya. Ora-orahan ngaran ing ajurit kong maguru gongso. Tetekaya Butulawara panjriting turangga esti. Wauta kocap datan kawuwus nedha lumampah. Nenggina Tandrawati kadheraken ingkang rayi panangga Pandhawa Raden Arjuna miwah Sanggya repat puna kawan catur. Nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng nenggih lampahipun Kelurahan Petruk kantong bolong bingung kengalangan sang kantong bolong wau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Wong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung arep nendi. Monggo sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman. Lah terus lek arep golek nendi lho. Rumangsa kule mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas. Lah kok dadi ngrungono tandha-tandha aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndarawati jan piye. Mongone aku mulih engko menek nganti ketemu Sinuwun Ndarawati. Petro nggih. Endi sing tok goleki apa wis ketemu? Nyuwun pangapunten Ndara. Mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Wo lah menclah-menclah kaya banyu tumpang godhong sithik. Ora wujud menungsa nanging ngucap ya dhewe satu kewan jlek. Dadi celek. Ya nek dadi celek, nek ming dadi uret, ala cilaka. Monggo Sinuwun Ndarawati iki nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Yata laruta saking Gudha Sang kula. Yen amutusa Sang Sri Sungkawa enggalih Kelurahan Petruk kantong bolo. Eling-elingan pajaning Kelurahan Semar Badranaya. Lamun nawong Sungkawa kekuwataning sundul wonten ing kayiwangan. Bocah pengking cumara saking Dirgantara. Nenggih Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali ya Begawan Salantara mrepeki ungganing Kelurahan Petruk kantong bolo. Petruk nyemplunga sendang malih warna. Sedudu kuwi lakone. Wah, ngawur. Anggere muni ketemu bapakne kok nyemplung sendang malih warna. Sampeyan mau dikandani sutradarane ora? Woi, lata. Lali ya. Wah, ya ngono kuwi jenenge pakulinan kok njur Bambang Pangluaran. Dudu niku beda. Kowe ngopo kok sedih neng alas? Lah niku bingung apa? Bingung mergane didhawuhi Sinuwun Ndarawati supaya golek wayu katentreman. Lha niku nak dijangka patine karo para Kurawa. Sinuwun Ndarawati gawe karti sampeka muja petel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka petel digawa teng Astina ning kula ken golek ijol ya kuwi wayu katentreman. Terus lara golek nendi? Coba. Lha niku ya ming sagu waton sagu tok, mergo selak kepengin nyawa kula niku slamet. Mula terus ming waton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge. Petruk, nun. Aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak. Aja pati-pati tiba yen ora tiba kayiwangan Ngundaran Dirbawana. Kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana.
Kula niku golek wayu ora golek wong wedok. Kok dadi sampean muni engko nek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lan apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi saniki kok kula ngerti. Aku mboten ngerti dadi ya nyuwun ngapura. Wis tata-tata getak kamprung kono tiba kayiwangan. Nggih. Ora tibake liyane lho. Ora. Kudu kayangan. Ya aja kuwatir Panakawan. Apa toking ayam ngono Mas Tunomo sidam karing bawana langgeng. Mboya pangling iki kaya Petruk ingkang sowan. Inggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana Bu Kulun. Ya Petruk ora dadi ngopo. Ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pikulun padha winenang angka kalih. Wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Pukulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kalian gesang kula Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk. Jaran ngendikanipun Begawan Tuna negari Ngastina menika ketaman Pagebluk saged paluya nirmala temajati jati temamulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk. Lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun. Iya Panakawan. Nah, tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara. Pinanggih sinuwun Ndarawati, sinuwun Ndarawati paring dawuh kaliyan Petruk. Petruk kowe tak tulungi. Ning gandeng dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wayu katentreman. Mula kowe tak tulungi, kowe slamet, aku tak gawe pewujudan Petruk saka pethelmu. Men Petruk sing saka pethel mau digawa dening para Kurawa. Wondene kowe mlayu, ning jroning kowe mlayu, aku njaluk ijol.
Kresna paring dawuh mengkono. Nggih, kelawan kita. Nggih. Ijol golekna wayu katentreman. Merga kuwi dibutuhke dening para Pandhawa. Ha. Tumuli kula mlajar tebih mboten pikantuk petunjuk. Angel le basa iki suwe-suwe to. Saking Mbah Gogel Petro aja sembrono. Nggih, teng alas kula niku gresula. Ha wong jeneng arep nyelametke nyawa ya apa-apa disaguhi ning jane aku ora dong arep kepiye. Terus tumurune Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali ki Gandharwa Maya. Bapak kula Jim Gandharwa Maya nggih paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petro tak gertak saka kene suwana Sang Asih Prana. Lah niki kok sik wonten ming sik Prana tok. Asih teng pundi? Petro Asih Prana kuwi ulun. Nggih, nggih. Sewani wangulun padha wenang kula nyuwun pituduh. Supados samangke saged kula nampi payu katentreman kinarya liru anggen Mundurawati sampun nylametaken gesangipun Petro. Petro. Kita bakal ulun paringi gendhaga isi wahyu katentreman. Angka sepisan. Dene angka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sawijining satriya gagah. Oh nggih. Nganggo jeneng Jaka Lelana. Mbok Jaka Suwita mawon. Jaka Lelana Petro. Oh nggih. Terus sawise ngono kita jumujuga ning negara Ngastina. Kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petruk yen Petruk disikara ning Ngastina kita ora trima. Oh ngoten. Iya. Sawise kita ngamuk ana ing Ngastina gendhaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndarawati isi wayu katentreman para kawan. Ana 3 perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi. Kira-kira kita sagu apa ora Petruk? Wah, sanget sagah, Pulun sanget sagah. Sarateng pandam sumala madangi jroning pasaryan ngenangi wadana katon remuremu kalingan ngangrengeng sang tiamanan kung sumungkem guling yen to pancen mengkono mara kita nderek kelawan ulun dandani. Sawise kaya mengkono kita mengkulun paringi gendhaga isi wayu katentreman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Ayo Petro, monggo Bu Kulun kula dherekaken. Gunjang kancing langit kelap-lapaton
lir kincanging risang mawe gandrung Udara Duryudana kakangku piye pun kakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis bisa kasembadan boyong Petruk. Petruk wis ora bakal bisa urip. Ya monggo labuh-labet karo negara Ngastina iki mau. Nganti kowe iso gawe padhang kana negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis. Ana ing pundi kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan Nayaka Punggawa kang padha rawuh ana ing Datraya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal kawasa nugel janggamu. Sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku senggone bapakku. Aku wis matur yen aku saguh boyong ning perkara aku kudu weruh padine Petruk. Aku ora mentolo. Aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Datulaya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten prisa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Kendhawu nggih. Petruk tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi. Dina samengko wis ditetepake kowe kudu dadi tumbal negara Ngastina. Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Sabet pedhang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Yata laruta saking godha sang kura-kula. Yen namatosa sang Sri sigra ngasta wujuding bedama sang Duryudana nalika semanten sigram nigas jane Lurah Petruk kantong bolong parandene kalaning jagat gawaning para dewa. Pedhang dereng tumama janggane Lurah Petruk sampun salin wujud kaya wingi wujud pedhal. Dulu. Wonten dawuh. Sampeyan pendhita ajeng ngapusi kali kula. Lah, kula niku ya kaget. Wah, laguku karepe lha kok dadi wujud pedhal kaya ngene si ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa mung diapusi karo wujuding pedhal kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, kula rak wis mbatin mesti eneng apa-apa. Biak. Nom-noman sapa? Yen sampeyan takon karo aku sing momong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning Petruk jenengku Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak. Ratu ingkang hambek angkara budi candala. Lupute apa momong aku Petruk? Teka mbok pateni bakal mbok dadekake tumbal. Jaka Lelana ora bakal nrimake perkara iki tak amuk negara Ngastina. Kaya satriya yang geleng banget ya omongane. Ngerti ku? Iki Bambang Jaka Lelana. Siwung Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae ya. Kaya iki lho. Ki pusakaku nek ora tak delikke, waduh. Sing maune mbok gawa tak sabet janggane ora wujud
Kuandaning Petruk nanging salah kedaden wujud petel, ora pangling petele Petruk. Wah, apa yo? Ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah Ngastina dina iki bedah saka pokal gawene menungsa sing jeneng Jaka Lelana sing aku sing momong Petruk. Jaka Lelana ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk minggira dupakane Jaka Lelana. Iki sing jeneng Jaka Lelana dasar Kepranyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah, satriya kok cangkeme. Wah, kowe Jaka Lelana dasar Kepranyata. Ayo, endi Duryudana? Tangguh gatheng sirahe cangkeme. Prabu Duryudana to? Kasinggihan kok ora, Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Yo. Werkudara saka Ngastina? Iya. Lah ngopo? Timbali Durna bapakku. Terus? Wah. Ayo terus piye? Didhawuhi won boyong Petruk. Petruk kok diboyong apa? Ngastina ketaman pegebluk. Apa ana pegebluk tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tok boyong? Iya. Petruk digapake ning Ngastina? Dienggo tumbal. Wah. Petruk tekan Ngastina dipateni Duryudana dadi petel. Dadi petel? Iya. Wih lah kok elok temen. Mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten jejaka ing ngenamipun Jaka Lelana. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina. Ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk tegesipun Petruk dipun mong dening Jaka Lelana. Midhangan Petruk dados tumbal. Jaka Lelana ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Jaka Lelana. Lho. Ngastina bedah? Ih, kasinggihan mekaten Kresna kakangku. Aku njaluk tulung Jaka Lelana patenana. Monggo miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Jaka Lelana aku kalah. Jlamprong kok temandan. Janaka kalah. Wah. Monggo kae sing dinceng ming wong loro. Sapa? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk, Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesti kae ora bakal lelen ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupak ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok taman iku Pancanaka, gada rujak pala tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae udu menungsa. Wah, Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kula mboten saged. Kula mboten saged ngrencangi paduka menawi kula mangsa Jaka Lelana kula pejah. Sinten ingkang saged mejahi Jaka Lelana? Wonten. Sinten? Gareng kaliyan Bagong. Ning panjenengan kedah nyuwun ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Werkudara kok mbuh lah iki to kuwi. Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan ngendi wae kowe doyak karo Jaka Lelana Werkudara.
pipir kacang panjang tukang parkir tanah abang tembang bangane sepi ning dalan rak tetembangan ta ya ke iya supaya ora adem iya lagu ngendi ki mau lagu ngendi ngerti kowe lagu ngendi ora apa lek aku kok iki cipir kacang panjang ki lagu Jakarta Betawi. Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki ini dia si jali-jali. Lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Nah, cak-cak sedikit tidak peduli saya. Lah Tuhan tidak aneh. Ini dia si jali-jali dong. Aduh sayang Gunung Merapi. Kok andang-andang tekan gunung. Jujuk situ saja. Gar. Omongane nek esuk dan cebang-cebung sak penake dhewe. Bakti kula Ndara. Yo. Bakti kula Gus. Yo. Iki Gong. Ora ana apa-apa kok diparani Dara Werkudara iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Jatiloyo kok nganggo sabun. Aku iki kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe ta sing ngepel nganggo sabun kae? Kana ngente. Hasanane ya kowe iki. Wah cilaka iki. Gareng. Udar. Semaur. Dalem Ndara. Bagong. Kowe barang. Wonten dawuh Den. Ndara kula, pengayoman kula. Ayah. Dadak ngrampek-ngrampek. Salah ya pateni kok ya. Aku ngene aku njaluk ngapura. Lho. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Lho. Lah Petro nang pundi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petro tak pateni negara Ngastina, ning Petro ilang wujude Petro dadi petel. Wah. Lah terus Petro sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kau iso ora weruh? Kau iso ora weruh Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sak penake dhewe. Sampean niku bendarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong? Kok sampean tegel-tegele? Petro didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat, niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki Malik Petrel. Nang Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Kok aku ora ngerti iki njur kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gayamu sikile stik becik kok aleman rang. Sing momong Petro ora trima. Lho. Apa Petro duwe tukang momong?
Sing momong Petruk jenenge Joko Lelono. Wah, kepalan Joko Tedun iki. Udu Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Gareng, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane, Petruk tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucang ning kababar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Sumpah diseseni jagat? Sumpah seseni jagat. Le, Dorawarku Dora wis sumpah. Joko Lelono, dantemi panai le. Yo. Kaya montok kan. What is that? Wah, cece sapa iki jenenge? Iki ana kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso ae padake kelinci. Weh, menungso to. Kok kaya tepung suarane to iki aku. Konangan we. Ayo. Kuwi ana slilite kuwi untune kuwi. Slilit apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Ndelaki, meneng. Heeh. Ayo. Dijigong slilit dijupuk kok diambu ora. Kowe slilit dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petruk to? Petruk sapa? Aku Joko Lelono. Wah, gue. Petruk aku Joko Lelono. Wah, ajar lho kowe. Petruk to? Aja ngawur-ngawur. Aku Joko Lelono. Aku sing ngomong Petruk. Petruk tekaning pati, aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana karo Raden Werkudara oyak dadi tekan oyak. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho Gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku jek cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi mben. Petruk iki ketara sarunge mambu bensin. Biyen wis duar wong sing tiba saka amben barang bodho. Ngelilir. Petruk ora sembrono tantra wis jam 4 kurang 10 lho gak wis. Ayo, ndak serat jenenge adem. Oh iya. Wah, saka ngendi tong? Kaya gara-gara ra melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso tak trep. Andasmu atos banget e. Nang iki wetenge malem kaya diantil. Ayo ngene iki lelakone. Sinuwun tresno endi? Akeh apa lenggane kono? Kon didamrene, aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Trek? Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye Petro? Pikantuk. Lho, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Iku
bengi iki kok ngerol tereng. Bakonge ra ndek swara mung sakku. Aku mbak aku iso tak ganti kok aku pokoke. Tak bukake mono kawan. Nggih, dibuka Ndoro. Panjalmaning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Jokolono mau sapa? Kula. Wulung gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi caidan. Ah sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Alhamdulillah nek wis ora. Lalu ngapura? Padha-padha. Ora basa, sami-sami. Wah. Kowe iki ngopo, Gong? Cenggolmu kuwi. Padha jejeg nganggo pringgon cengel. Awang ngono ora ana apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dengkulmu mlocot ora. Ora Kudara. Nggih. Sesuk meneh nganggo itung-itung yen tumindak. Yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne. Runtang runtung golek senjata pitulung tinemune sing dadi Jokolana mau Petruk wong Sangestina geger mung mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mula sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakal ngunduh, wong cilik bakal ngolehake, wong utang bakal nyaur cerewet. Samadhange jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Purwa Madya Wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala. Mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman. Ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan lan ingkang langkung prayogi
mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Karya Jagat. Yo, Semar. Nenten lepate kula sak kanca pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca nyuwun pangapunten. Jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit. Ndara Werkudara.